mana, Mas? Tak. Tak. Ya, rupane bangun tidur rupane kayak ngono, kayak Pinocchio kuwi. Nyandi. Sini. Ya golek Mas ya, Masmu nek ndi Mas e? Ya. Ndang rono. Cari Mas. Ayo. Iki lho nek ngarep lho Mas. Ndang rono, Mas e nek sana. Duh, embus e. Embus. Ya, kalau Masmu nek depan lho. Lah kok buah laptop? Lah kok buah laptop bocah e? Onyate mana onyate? Onyat Mas mana onyat Mas? Mana? Onyat Mas mana? Aja yoyo. Aja yoyo. Tra coba Uber tra. Di sini. Kalau lah malah nguber aku Kalau Masmu nek dhuwur lah Mas. Sini ya. Putra. Iya, di lho enak apa wis sini? Ayo. Kalau sopo. Kalau nang kuduna ta trajaan mainan. Joget lho cahe ding ta. Ning ta enta ding tang. Ning ta enta ding. Tada ding ding tang tang. Dit tada ding ding tang tang. Dit tada dung dang. Dit tada dung. Dan terang sakne mblayu ki lho. Kalau Mas salah turun halo Mas. Ayo mainan karo Mas. Ayo mainan. Baca. Kila tak turun nih sepeda e. Sepeda diturun nih. Ini loh. Lah Mas cari cacing loh. Lu cacingnya? Dewi ndek isormu wi cacing. Iki loh. Iki cacing. Sini ndeng naik beda. Ih. Iki cacingnya nang kene. Oh niku. Mana gede tapi ning masuk ati. Sini. Ih, Trak dibolong kok. loro cacingnya. Bersaudara. Ih, Iki loh, cah koproh. loh, besar. Wah, enggak wae, Mbak. Waduh jeblok. Anginnya. Kok jeblok. Dang, diseter nyanyi piye? Nyanyi piye nyanyi? Diseter nyanyi. Ini ngubuk nih cacing. Ini besar dah. Apa ki? Ciluk piye to ciluk? Ciluk. Piye to ciluk? Jo kabar we. Sini. 5 kali. Jatuh loh. Wah, enggak. Loh. 4 cacing.
Aja berdiri, duduk duduk. Iki lho cacingnya. Ih. 2000 tahun. Bintang selalu lambat. Yuk. Kalau Mas Andang, turun. Gak ada cacingnya. Lihat Mas. Wah, ada lagi. Wah, bocah arep. Ngisor. Jarno ngono kuwi lek gak roe. Pelan. Ngeng. Ya joget lah ya. Turun lan joget turun. Turun ya, turun. Sholat. Allahu Akbar ya Mas. Allahu Akbar. Yuk. Oke, Allahu Akbar. Ya Allah Akbar. Amin lek amin piye? Amin. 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mantap. Mantap. Caca pakai baju warna apa? Caca pakai baju warna apa? Merah. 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 Ah, merah. Ngene piye ngene? Ngene le. Sawangen. Sawang ibu. Kedap mata. Mata. Halo Mas, kedip mata lho. Piye kedip mata? Ini. Ih, rambutnya. Yuk, Mbak. Mata. Monyete. Lek jatuh piye to kok kaya ngono iki? Coba. Naik peda kaya ngono iki piye? Lek jatuh iki. Lek numplek kok lek dimaem cacing piye? Mbak, mau gede cacing. Ih. Ya sini no. Sini. Angine. Bentar, isi. Dadah. Cilu. Wah. Jangan cilu Patra. Cilu. Cilu. Dada Mas. Kalau Mas dada loh. Mas dada loh. Nang diunyer nih sepedae. Ngeng ngeng ngeng. Ngeng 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 ngeng. Ngeng ngeng ngeng. Dada nutup. Kalau Mas ngeng kalau Mas. Dadah. Wah, cium jauh. Wah.